kanthi lelengan lagu mriku kula aturaken sedaya warga ingkang kepareng nyawiji wonten ing kramat Bukir Sawit. Hamengkugati. Oh, ingkang Hamengkugati. Bapak Sakino. Pak Sakino sekalian nggih. Iya. Hah? Upama sliramu sekar melati aku kumbang nyidam sari upama sliramu margi wong manis aku kang bakal ngliwati monggo gantosan wong ayu sinak
jagat raya kaling ana ukir lan samudra ora ilang memanise aduh dadi ati salawase ingkang ngabekti Bapak Sakino semrambahipun Ibu Soni mugi keparenga hami ngatakan kanthi lajeng penggalih rasa jagat raya kaling ana ukir lan samudra ora ilang memanise aduh dadi ati salawase kepareng rawuh belenggahipun Bapak Lurah Sutarmo. Nggih, sugeng siang Bapak Lurah. Kalian Ibu menika? Oh nggih. Pertamtu kali Ibu nggih. Mengke dipun aturi Kang Mas. Oh, nggih. Yanto mriku niku walam budaya saestu. Nggih, Mbok Bilya mboten sayah panjenenganipun. Oh nggih. Mboten ngantuk mangke kersanipun derek nyawiji ngregengaken. Nggih. Monggo. Mbak Yurini sowan wonten laladan Kramat Wukir Sawit Jatiyoso. Wukir Sawit wonten dalemipun Bapak Sakino Ibu Soni. Nggih, nderek mangayu bagya nggih Pak Sakino. Ayo yo. Laras. Pak Cepati. Ya mangayu. Mas. Yen lewat aku kelingan Kahe, kan
Bapak. Nggih. Biyen kae rondo kempling karo rondo kuning apa podang kuning karo rondo kempling. Bablas ke Mas In ya. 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 Podang kuning dan rondo kempling nggih. Oke. Catatan sajroning ati cetar luntur saya merati aku kowe dadi garwa mas mergeleran ning
bebasan wanci panglong tanpa ober peteng kedekan rinoso kaya wong kelangan meko delek-delek wegasane burung niki nggih pakare nyanyi niki meninggal dunia sok-sok hidup sok-sok hidup kados jenengan ya Pak kados jenengan kados Mas maksudnya kados Kaya mike Mas Pati. anu Pak Lurah kados Mas Pati sok nik kula sok urip sok mati sok nek mati ngoten kok setrume kurang oh ngaten angger setrume full nggih sakniki full napa kurang Mbak niki setengah isinen ri setengah ngecop pintip-pintip iki colokane padi maca apa tadi aduh oh nggih siap siapa nek ora rene ndi ayo sing ndi jen cinten ndi sing jenenge Maryono ndi
Mas Mariono pundi Mas Mariono? Mariono. Mas Mariono. KPB Medan. Mas Mariono. Ayo bose Medan ndang maju kene. Nah. Horas. Lah iki. Iki Mas Mariono. Oh, oh, pring kuning. Oke. Pring kuning. Diaturke. Oh, jek digawake sak gepok riming kono. Sak Ning kono. kepok. Kayak gitu kupring kok. Pak jenengan yo. Nah, ya sak kepok arep mundut pring. Riri kok beda ya, Ri? Ya beda lah. Ini rupane apa? Abang Rin. Iki kok Alah. isek ijo-ijo. Lah iki Ya apa iki? ditanyar lho Rin, iki asline ya padha. Dolar. Dolanane cah cilik-cilik. Mosok duit kok sepethit. Niki jenengan ijoli, Pak. Ngoten niku, Pak. Kalih, Pak. Ora. Nggonku duit anyar ya oke. Nggih. Ning iki rencana arep tak ijolke bawuk. Ijol kene. Rencana. Ijol kene apa, Pak? Bawuk. Bawuk kene apa? Lawas. Oh, lawas. Duit anyar tak ijolke lawas. Oh, duit anyar arek dijorke lawas. Jenenge apa? Duit lawas ki jenenge bal. Iya. Oh iya, Iya. Pak. Duit anyar Ri, suwe-suwe Pak Lurah nganyelke, ayo ngalih. Gau. Nek ngono aku bau kuwi ra iso dijoli. Paling ditempel ya. Bawuk panganan apa Mbak Wi? Panganan apa Pak? Panganan wong. Panganan wong kok. Lho, ora rusuh. jenengan kaya duwe ya Mbak Wi. Dua. Asem. Enggak, Pak. Nyanyi dhewe nakno. Ayo. Tekan ndi? Lali to. Tak suwun marang sliramu. Mbok aja lali. Setiamu. Ya. Bablas kepring kuning. Tresnaku kang satuku. Hae. Bablas pring kuning lenggane jiwaku. Cah mungkir sampe kok nyampe 2000 ketane. Isore. Kalah tuwa ya saru. Apa sliramu ora perso jroning ati isih ana tresno. Apa Mbak Rini ra krasa yen kangenku tanpa ku ngomong. Terima kasih, Mas. Ya. Tanggal 11 Februari gawe kangen rasane atiku. Yen pengira bisa turun sliramu wong ayu. Yeah. Dedang-dedang ngono dit ewon sangisin. Tak kira tak ngetika gitu. Angger genep 1 juta mboten Nek napa-napa. 20-an. Niki dolar, Pak. Ayo 700 ke wong dicendek-cendek kaya ngono. Kok ora kaya demben atusan. Wingi ke prasaku atusan. Mini. Lah kok ki atusan ewon Ijal, Pak.
Iya. Ijol sing rupane abang kaya Ririk wau lho, Pak. Jenengan Abang. gadah mboten ya, Pak? Nun? Jenengan gadah mboten ngeten Gadah iki? mboten ngeten. Mboten iki. gadah. Apik lho, Pak, ngeten iki mang Apik. ijoli. Iki kan sing kula ijol kepik yen. Alah lah, kula nggih beto, Pak. Ini kok mambu. Lah ya engko dikumbah to ya. Ririk edan. Ora, lah wong no klambi iki nek dimambu lah ya dikumbah to. Iya, bener. Nek ora nek mambu disemprot wangen-wangen malah amis kok. Nggih kok, kok malah wahing. Ngantene jedeg. Ngantene kae mikir, mara tuaku Gak lara. Aku kok seneng-seneng ya ngene. Wis mulih urung mboke, Le? Alhamdulillah. Urung mulih kok alhamdulillah ngantenan. Urung mulih didongake ndang mari ya. Preng kuning dadi seksi. Eneng desa ramah asli. Iya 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 iya. Apa selera ora ngerti. Yen preng kuning kali kangen ning ati. Monggo Mbak, pinarak mriki. Direncangke Mbak Wilis. Dipun rencangke Mbak Wilis ya, Pak. Monggo ta yo. Monggo Pak Kiai. Iya iya iya. Ya terdilaras. Kantor juragane Bos Medan. Mas Ya Suryo. ya ya. Iya iya. Masuk. Esuk awan neng omah wis ora krasan. Kaluyuran anggoleki sing tak layang. Mubeng-mubeng minder anggonku goleki. Ora krasa esuk awan ati wengi. Monggo Mbak. Nikmat yen nganti wong liya nyawang. Ayang-ayang tak sawan pinclok ning ngepang. Ada kucingan tak rintik saka katongan. Asar mikose dheweke ngalepe soan. Yo Elakae tak suwun kok aja mete kodang kuning agawe pikirku komeng leret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakon nyanyirat ora nyala ati kekiwang liyan yen si podang tutut ati kebranan ora mendung atiku sangsaya tetep pasranani asun pikat
anggonku goleki ora krasa esuk awake wengi
Tak suwun
Mbak Inul. Oh lagi betuk. Mbak Inul biasanya nganggo joget ngebor bareng. Oh gitu ya Andi. Aja lali mawelingku uga padha kang mas janji-janjimu aku kang setia satu nganti saelingmu. Ayo bos. Monggo Mbak Rini. Mbak Rini monggo. Sesarengan karawitan tadi laras. Monggo Mbak Rini. Nggih Pak Bayang. Ayo Mbak Inul. Ayo bos. Kita goyang. Ayo Pak D. Omah atiku tansah ngalamun amarga mikir sing gedhe dhuwur dasar ayo pasuryane semane saya gawe bingung Mbak Rini Ning dalan amang tansah pangomah sapa ngerti Mas Bayu yen bisa ketemu nanging ati wis gak kuat pengen nyanding sliramu wong bagus. aduh sayang yen tak rasa saya suwi saya tresno rina wengi tansah nandang tresno angan iki muka aku jati Kapan anggonku bisa sesandingan bareng sliramu andem katresnan tenane aku Raja Sawel tansah nunggu cinta ini jos ser sesarengan karawitan tadi laras video syuting Putra Bandayun sound system Jangkar Jumleger Sembandur Jangkar profesional sound system. Masuk Pak Bayan. Rino lamun amarga mikir sing gedhe dhuwur dasar ayo pasuryane semane saya gawe bingung Ning dalan amang tansah bangumangun sapa ngerti yen bisa ketemu nanging ati wis gak kuat pengen nyanding sliramu wong
tresno rino wengi tansah nandhang tresno kangen iki muga aku